tumbuki Bapak RT 6 panjenenganipun Bapak Gunawan. Sumrambah Bapak RW haniki panjenenganipun Bapak Hukul. Kula atas nami rombongan reok seni saking wilayah Bilangsari Wirubayat mbok bilih atur kawula mangke anamelaken para putra boten nuju prono kula nyudak agung samudra Pak Sami. Kula bangsuli malih dumateng panjenenganipun Bapak Gunawan Sumrambah Bapak RW Tukul Widodo. Panjenengan sedaya hangguraken wedal saha panggenan saha papan wonten talipun Bapak Lanjar. Kula atas nami rombongan Seneryok Wirana kula sanget matur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene kesaenan panjenengan kula wau warga reok seni Wiraswara boten saged paparing imbalan punapa kemawon ananging kasaenan panjenengan wau mugi-mugi Gusti ingkang Maha Suci paparing imbalan dumateng panjenengan sedaya. Allahumma amin. Kajawi saking menika kangge ngrantos paguyuban para paguyuban reok Wirana sakmenika dereng repak pramila nyuwun pangapunten sadereng sasampunipun kangge ngrantos para paraga ingkang hanindakaken jejibahan sebagian dereng dugi nyuwun pangapunten. Makaten ingkang saged kula aturaken mbok bilih atur kawula mboten nuju prana sagunging para penonton langkung dumateng warga ing dukuh Gayam. Kula atas nami rombongan reok Wirana kula nyuwun agunging samudra pangsaki. Makaten ingkang saged kula aturaken ageng salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.